Lur, saiki wayahe sarapan. Iki rego. Jangane ning kono. Kilur, karo jangan tewel, jangan tewel. Jangan tewel, lur. Oke. Jangan tewel. Lawe iki. Lawe gerih. Gerih wasin iki, lur. Oke. Dadi jipuk sitoke cukup. Gerih Jawa. Sego adem. Wis, edisi sarapan kali ini jangan terong, jangan tewel iki. Jangan tewel karo gerih. Iki lambe cocok iki. Sip. Mantap.